Halo Mbak Manohara, lagi apa? Kita nggapan gue dulur dhewe. Ya. Ngene Mbak Sri, Bumo. Mbak Manohara lagi apa Ini ini? menyanggul anak-anak ini loh yang mau tujuan nanti. Iya, anak apa? Anak mentok? Lagi yuk, Ngeri. anak-anak kayak lo. Lah ini anaknya, ini anaknya habis anak ya beranak habis ya. ya anak beranak ini ya. Beranak ya. Sudah sukses. Ya. Ya ini yang Tanjan habis tadi ya jamanu ya. Jam 4 sampai Sampai selesai selesai. maghrib. Ini pawang hujan, halo. Oh iya, ke pawang hujan anti badai. Ya, kenapa susunya? Ini susunya kempir, Mbak. Apa ada susu bentuk kempir tengahnya? Kalau itu susunya nggak tempir ya? Ini opresong. Oh, besar. Ini kedatangan bintang tamu kita, Nganjuk punya si cantiknya. Ojo divirale lho, Mbak. Kok divirale? Anak cupu-cupu. Ya ampun, story baru ya. Mega Puspita. Peres. Peres, Cekrek. Tit. Ini siapa ini? Ya ampun. Ya ampun. Ini siapa ini? Ya ampun, Peres apa enggak? Wow. Siapa ini? Ini bulu. Rawon. Wes. Siapa ya? Karo Ciluk kas mantu anu. iya. Piye? Ngundang banci apa ora? Iya. Karo lanangane. Ojo didik Kak. Allah kok. Loh, Cek Ayu. Iya, terus yo, Yo Ben. tenan wae. Ayo. Masa ayune Peres Mbak Manuara? Lah, ada tetep penayu. Ngono ta. Ini tempat dekor untuk akad nikah besok. Ya. Semuanya nanti. Aja kayak Andi ya, Bapak. Andi. Wis goreng lho, Kakek. Loh, tapi kok lanang kok suarane tiba ya? Wedok delok. Kau ora tak ketok. Iya, pengen tok iki. Kelekmu mbok dicukur ulune. Ora ya. Iya, sambulan terus dadi iki lho. Bukan ini gunakan lho. Jine kecekel. Iku rusak ar. Wis sapitan. Acting gua. Dulurku lho, Gek. Dulur wedok iki kuwi lho. Ya Mbak Sri. Kenalkan. Ya Allah, tak takon bandane kurek. Masuk. Lah iki kok pengalaman to? Burung aku. Pendem lho iki. Mbak. Kakek kandungan yo. Ngene. Kok mbok rampok? Ngene. Coba aku ning mbok. Taruh ning mbok. Ini anu yang kira. Anak-anakan juga suka dimakan, Mbak. Tahun ini aku tak titip nang. Awas anu mboten celak-celak niki rampok. Nyawer pakai orang. Oleh penting ping 10. Kok aku munggah karo anak. Ya, Arep njaluk lagu sing apa nggih, Kak? Apa senggaane sing apa nggih? Kering-kering lho. Iki lho juku sing aran delok kering-kering.
Niki Tenganjo, Abah. Assalamualaikum abahku sayangku. Mesti. Biaran manuhara to. Nggih. Wala nul bareng gadangan ketok lanang nang. Aku basa sepi ra nek BST, basa rame BST. Bumi dari kowe iki lho. Mesti ya. Tapi Faru Gel sama nih, aku wah. loh. Orang BST iki ra nang apa bumi dari kowe. Lah, bah iki lho, Bah. Nik Banjur rasa topen pengu. niki lho, Bah, tak kondang rabi, aku muni ngono. Lah ciri sir-siran karo Nesa. Lah. Lah. Nyapa to medun sut mangan. Ya Allah banjur lagi ndak kaya pengen langsung medun terus makan nang iso milih to ya. Tenan. Tibake doyan wedok to tibake. Apa besok sing membangun lho ya. Apa ana jaman dadi cicak aku. Alse, ini menghadapi sita. Dalam ayah abah. Iki lho enek penggemar sitan lho. Sintan. Mbak kayu. Sini. Oh, Pak Ara. Nyapo to ya, nyapo. Melok nang dise. Iki nyanggul arek-arek iki lho, arep pentas sing heboh aku malah nyangguli arek-arek iki lho. Bah, tibake doyan wedok to, Bah iki, Bah? Tibake doyan wedok, Bah? Nesa. Situ-situr to. Iya. Iya. Tak panas-panasi, tak panas-panasi. Panas-panasi, lah panas-panasi. Lah sing doyan sitan sing wis rugone, mulai cara goreng iwak wis terus sute ning gorengane aku ya mujek kuwi. Lestari. Kuwi M P B. Apa, Mbak? Mujek Lestari Banci. Aduh. Heeh, Bah. Basa renek tanggapan rame BST, basa renek tanggapan. Aku kenal ya sing dene iki. Omahe ndek anu lho ayu lho. Ini omah. Niki tak guni iki lho. Lah ya bener berarti kok tahu pergi omahe cakene nok Japon kulon iki dene. Sapa perlu sak anake anu. Oke. Ngurel kayu. Itu mau Japon ya. Loh. Lho. Lah sik pangklen aku bosone ngono. Lah iya. Bahkan kok tahu. Pangklen kok iki bosone. Andi ku dulu. Wah ya, tak ane kae iki. Mau gak jalu. Dadi guys ki dulurku wedok ki awet sik aku Iki cek perawan. Iki cek perawan. Yo, cek Sampai perawan. tak perawan. Saiki wis gak perawan, iki cek perawan. Sampai rondo ping 7. Astagfirullahaladzim aja akal-akal to. Dene ki sak losin. Rondo ping sak truk. Ki mantu anak wedok. Mantu Ya. terakhir.
Loh, sing anak cilik oh iya. Yo, sudah Anu. terakhir. Masih sudah. Loh, lha sing lanang. Wis anakmu duwe lanang. anak, wis duwe bojo. Lha sing si Jokowi. Nanti sing Iki sapa mu? sing pingke anakku bareng ora Sing gawe Joko. klambi. Batik mengo. Enggak sing gawe klambi nganu kuwi lho. Kerate wingke lho. Sing kaosan. Kaosan ireng. Sing ndi ya ora ana sing gawe terate. Enek. Heh to Ar. Sing gawe kaos terate kamu sapa? Itu ya. Anakku wis rapi ya, Kak. Iki nginep nang kene njaluk bayaran to. Lah terus tak tarik lah wong nginep opae pira aku ngono. Ari iki nggih ngoten niku. Lah kuwi mbok taek kecret tapi dihitung. Kilingan. Ari iki kasuse Pajaman. Ada Apa? aku pajaman. Lah sampean dikon anu rak dulu lho, Kak. Ayo, Mbak, makan bisa. sampun. Klagen Pak. Ning Sragen piring mbok selene mejane cukup paden. Jalan. Mangko. Enak lho. Kak, ladene sing lepo-lepo kan nagih. Makanya minta joget sing keri kuwi terus karo sing jazz ngono lho Mas. Saya nulis lagunya apa? Lagune apa ya sing? Tunggu. Wis sampean tanglet peladene. Ya kok tak tekane ladene. Nulis. Nulis. Ya kok tak jel. Lah nek korte kok ngono tok ya bingung kan pelatih. Ini anu sing sama jazz. Aku arep karo gue arep munggah tanggung ngene kon. Amit. Ini sambulan. Jadi iki delok tau Mas, delok. Ayo sambulan nih. Ma. Kayak kita asli loh dari delok tau. Asli Kayak ono anak konco. Ya Allah, wes saiki teh sampeyan nek kok Pak. Ya yo, enak rum-rum kok enak. Tidak apa-apa. Oke, dilanjut mana ya? Kami sampean bisa. Yo kayak Pak ya dulu iki joget pertama iki salaman sih. Begini. Piye Mbak, awake dhewe iki patut iki yo joget. Terus salto marani ibuke yo salaman dhisik. Basa basi. Umume wong mertamu ya Mas yo. Wong mertamu iki ndi-ndi sopan santun ya Dik. Iya lho. Iki bapake ya kan riyae iki. Bapake bagus ya. Bagus, tandane mundi. Iki bojone Mbak Sri sing anyar. Oh, gitu. Wah, aku pengundang. Cuma kan wis ambon. Iya, niku. Engko bapak boleh to? Boleh. Aku manteni. Pak Irung mantene keri. Alah upake iki setara sing ibune kok. Oh iya. Yo akeh. Ya bener. Masa ini lagi dari apa? Urung, lah kan lebih lagi dikak iki. Oh. Terus kayaknya kok ya roh ini mantene mbak. Lah piye makin rokok to kene. Jangan yo kaki. Nah. Satu sih, 10. Ayo tegane. Aku balik iki. Kenapa? Wes sing mari iki apa? Ibu sama. Ibu Sri. Ibu Sri. Oh, lebih pernyas kondang lho. Oh, alah. Game kan. Duit 50 yo. Apa? Apa? Barang sekian. Sekian. Loh, caranya berarti. Lewat DP campur sari
sitok. Oh, sitok. Wis entuk. Sampun. Wis entuk. Burung. Burung ya wis aku melok. Ayo. Ya, yo. Hari melok ora karo Titin. Ayo nek melok medun sik. Oh. Kalau juga gitu. Iya, Mas. Kalau juga kuwi dodolan. Kalau dikampanye kata ngomong apa? Yusri ki duwe gawe terakhir rek kok yo nanggap gegek. Pedotane dulu. Ayo lanjut. Oh, iya betul iki. Aku tak germoni aku rentuk apa-apa wis. Apa sih? Kowe sih. Ya, wes, ayo. Juga balik sih. Atrasnya. Sikile nek Gus, sikile nek Gus. Aku panitia. Kowe malah kayak jubir balik ping piro entuk 50. Pindo. Alah. Pindo bos. Iku bali pindone disawer santai. Nyapa? Aku ya kepilih sing ngono ku mau. Memang kan itu 50. Wes itu 50 ini sih ini. Ini syaratnya. Kowe lanjut rono. Ini sita-sita balik rono sikile ning dhuwur kowe mau dan aja ayo. Jelas gak beres. Was. Aku mah ngene lho, Mas. Diomongi barang ngeyel karo wanita asli apa. Senengane mati wanita palsu. Ki nanti aku penasaran kuwi apa. Jadi aku arep sing kudu cengkeh. Ini tidak baik, teman. Aku tak ngomong. Kok hati-hati ning arep buane. Ngapa? Dosmu tutup. Buane sing akhire omah. Sing ngasih tak kaya omah. Iki sing imitasi. Oh, iki ora apa-apa. Iki bagianku. Ya. Oi. Enggak. Aduh, enaknya yo iki kok ayo. Ngomong banget. Jubir balik. Menang.
Mas apa? Menari. Bisa berani tahu. Aku panitia, aku lanjut duit nggak apa-apa. Tin. Jodoh. Ayo, nitipin jam ya. Lagi, Pengen untuk sama Masuk, Pak. Masuk. Boleh, Bang. Orangnya harus penting nih masuk. Aja men. Oh ya wes kok orang jalan apa? Nyata kono. Yo.
semua ya? Enak. Enggak aku. Semua kalau foto ya? Oh, rasa juga balik nyapo lah. Lah kowe dikongkon sing di omah lho. Kowe kok sawe buke kae. Mosok bidal mau ambune ngene nemplek. Kajune tenang. Lawan bisa pengen gara diubah. Ndak wong lek Jawa ning kono lho, Patu Bandul kono lho. Ayo. Patu Bandul. Heeh. Nah, iki berarti lah. Aku mau ngelas. Ayo. Kamera ki ngono ya digoceki kok banget. Tak ijolane. Ayo Nek. Goceki Mas. Jadi opo? Mas. Karo nyambut. Tak delok ki tak kira ontong gedang. Tibake. Nggo apa? Ini samune. Ya, salim. Makasih ya Yu tak dongane panjang umur, rezekine oke badhe gawe. Amin. Rugi nggih Mas, tak dongane muga-muga tambah rezekine panjang umur dan selalu. Mbak Manten, sakinah mawaddah warahmah. Baik sekali. Halo. Mas Manten, terima kasih banyak semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mas Manten wis apal gerakane? Kemana kan? Kowe karo Abah iki. Ini. Mas Manten lu ngapa gerakane? Ayo gerakan dasar parboy dulu. Saya katakan, bagaimana di sini nih? Asli maju. Bagaimana di sini nih? Bagaimana? Yo, 1, 2, 3.
stasiun. Ayo kita joget bareng-bareng. Sampai gini ke anak. Tiga anak stasiun balapan. Apa nih saya oke? Ada saya nih saya oke. Terima kasih mantul dulu. Ucap salam halus. Sinarengan campur sari Manggala Manggala dengan Indonesia makin. Tiga anak Ayo dong stasiun.